Sugeng dalu Bapak Sutrisno. Sugeng dalu. Mak sange Mbak. Sakrake kaya Prabu Baladewa ya. Boten. Iya. Baladewa ngeten. Lah nggih. Kados pundi Bapak kawonten-wonten ning dalu menika? Wah, regeng sanget. Alhamdulillah. Dasare dalange sanggite begas. Larang kok, Pak. Wong rong rabi kok nyangget Antasena Krama. Nek liyane ngoten lho. Nek ra rabi ngoten. Ora rabi. Nggih ngaturaken genging panuwun menika ugi berkah kagem kula mugi-mugi nggih kantut jodoh. Amin. Nah, Amin. Kula dongaken, Mas. Ha nggih siap to Pak punane jenengan. Siap. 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 Jumi. Siap pokoke. Nggih. Pripun kala mau nyuwun panggodaning katres. Nggih, lha kek kula niku radi rame nak badan. Mau pramila saya kula sumanggaaken dhateng para. Loh, mbok nggih dikancani. Ngoten lho. Nanggap larang-larang nek sing di omah ora nyanyi rugi. Setuju nggih para pirsawan? Oh, pandemen jenengan kok kathah lho, Pak. Wah niku Mbah Tris niku kala rumiyin anggenipun napa niku sowan ngene Yung Cangik dikancani Pak Parni. Dalu Mas kula ngersak ning jenengan dados atma mantu napa pripun? Oh yoga kula kakung. Mbah kecelek iki Mas. Ha nggih. Kula niku pun kecelek, Pak. Nurut kepinginan. Lah nggih. Luri budaya Jawi. Klungsu-klungsu melu. Ha nggih. Lombok-lombok melu tombok. Ha nggih, Pak. Leres. Sinten ingkang gadhe nguri nek boten para tiyang Jawa. Oke, leres sanget. Niku ngremenaken penggalipun tiyang kathah menika pahalanipun swarga. Menika ingkang ngendikan Pak Dewagiya. Niku lho sing gampang niku. Lho kyai niku nggih. Kyai Semara Santo. Monggo Dewa nyuwun panggodaning katresnan. Dipun kancani sinten Mbah Tris? Ngaten mawon, Mas. Lho kakon milih panggodaning katresnan wingking mawon. Oh ngoten. Manggaaken dhateng para Wirak Maranggono. Oke, mbok bilih nyuwun. Sinten niki kula dhuwit kalih sinten pun. Lho, jenengan milih niki jenengan sing bayari kok. Kalih cedak mawon. Dicedak kula. Oh, dicedak. Pundi? Dicedak pundi? Hah? Dicedak griya kula pundi? Ayo sapa sing kerasa ayo. Wis saiki ngaku wae wis. Diraske teng Praji Mantara niku. Praji Mantara apa? Wetan jembatan ngono apa? Wis saiki ngaku wae. Ana tan jembatan. Asine kula mriki. Oke. Tapi kula tumut kang garwa ten mriko, Mas. Oh, derek ayah ten mriko. Derek ayah. Ayahe dinesen perut anu Praji Mantara. Oh, Praji. Terus napa? Banser. Basere kene iki akeh wis iki gosok ning ngono. Yo ora apa-apa. Lah iya. Produk adon. Monggo. Duel kalian Pak Tris. Duet kula nyuwun. Duet to duel. Loro asmara manjing. Waduh, kedae Bu Hari ini dijak. Mboten. Nggih. Menika langgam Loro Asmara kunjuk kagem sinten kok? Kula aturaken dumateng para pamirsa ing dalem kula iki. Kula suwun donganipun pangestu mugi-mugi anggen kula ngemah-ngemahaken anak kula pun haduka kalian sasa tantah pikantuk rahmating Gusti Allah. Amin. Saengga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Saiki sing nganten iki krungu ora? Ndi nganten? Wau wonten wingking. Turu. Yo, mayange rong perang wis turu iki lho. Oh nyicil. Oh iya. Mosok perang dhisik. Hah? Mosok perang dhisik. Yo paling tidak ngerti wae ulah gaman iki piye. Iwara. Seto. Dalang kan duwe senjata iki lho ulah gamane iki lho. Ngono lho. Monggo Loro Asmara. Oh, Kula mboten patah apa. Kula malah blas ya, Pak. Lah iki bluk kabeh. Gatul-gatul. Jajal. Ya monggo dipun dangdutaken Loro Asmara dados